sayu sing rukun oeng dua lolo oeng pangkor wira molombo kolo kolo santri eslendro pat dat manyuro ikut dati saroko manungga lahir terus seibatin yo maju tanpa mundur patut lantaku lelewane sangat bagus ande ande lumut saya patut akeh noro projo kang ogah-ogahi pasrah jiwa pasrah roko Molopo kolo kolo santri eslendro pak dat manyuro ikut dati saromo manungga lahir terus sebatin yo maju tanpa mundur patut latak Yeah.
dik yendang dijamoni jamu godhong ngetelo wong wis suwe oleh ora tau jamu piye jamu pisan nem ati lega suwe ora jamu jamu godhong meniran wong wis suwe oleh ora nate ketemu ketemu pisan aku pikiran suwe ora ora jamu yen nang dijamu jamu godhong ngenongko wong wis suwe ora ketemu ketemu pisan kok tambah tresno suwe ora jamu dik jamu godhong ketikiran suwe ora ketemu ketemu pisan ati pikiran suwe ora ora jamu jamu godhong e waluh wong wis suwe mas ora ketemu ketemu pisan karepe ngajak waluh suwe ora ora jamu jamu ne jamu godhong e koro godhong koro wis suwe ora nate ketemu ketemu pisan kok keronto-ronto suwe dik numpuk rak jamu boya jamu god ganyong suwe ora ketemu ketemu pisan kakeyan om suwe ora ora jamu jamu godhong e waluh suwe ora ketemu ketemu pisan ngajak samiku lal godhong gedhang di separo wae trimo di sawang ning kono wae yen ngetan periyo ngidul tresnaku tenan saben dina kumpul iya iyo rokok klebet taline udar tresnaku jangan dibuyar pancen nyoto songo kidul rena cekno maju mundur kepiak sampar jak kebentur mangayu budaya luhur iku sana pipir seni beksahat warang kono kepriye penake padha dirasakake seni adho tetep dengan amberom gamelan muni mangkung cak sumara beksan durung mesti thank you.
dhuwur siarah esok nang Drajat katan aku setetian Surajaya soto WPL wisata bahari Lamongan waduk gondang hukuhku Maharani sedakur siarah ing sunah draja kabeh melawan
ngono to diajen. Lah sampean ora tresno. Oh. Sore yo payah sore. Tingkir Joko Tingkir ngombe dawet jadi pikir marai momah asik Joko Tingkir ngombe dawet heeh pantang mundur terusnya nyambut gawe pantang mundur terusnya nyambut gawe lembut to tuku ketan iki cerita larantawan
Karyoso kerja bareng karo Wahyu Audio Profesional. Yuk lanjut cok dikir ngombe kawet cok dipikir marahi umat cok dikir ngelawaki masang mundur ternyambut kau asik asik ketingkir ngombe dawet ya lagi tumoniki Joko tingkir kok.